ngopo kok guyu? Lah aku guyu tukang syuting, Pak. Aku iki ngeloki tukang syuting guyu etuk ning aja kemekel. Engko yen kemekelan. Yen kemekel. Yen kemekel kamerane goyang. Dadi kok gambarku iso ngene-ngene ngono lho. Guyu etuk. Kamerane kudu meneng. Ayo lanjut. Tresnani lahir ngenteni niken nganti tekan saya ini ya. Monggo prakanca Arganta Bapak Ibu wilujeng midhangetaken joget ya ning kene ae awas medhok aku balekno lagi bintang tamu direh manut ya lah aku ngesane kok balene kursi malah dikira barongsai ya ora ayo aku ngenteni tekanmu kaya ngenteni madene mahyu janji makan sasumepan jerane kalbu aku semua papujanku janji doh kang masira kang merati kang bagus lan terkus Rono ora apa-apa ya? Iya. Nang jero kono. Nah, dadi diratane gen ngerti langsung. Ah, kene iki ya enek wonge to. Enek piyayine kok enek wonge. Lah ning nggonanku ki jenenge wong. Iya enek piyayine yen enek kene. Ya maaf, makan enggak tahu. Iya. Halo. Nah, dadi gen ngerti aku langsung mikir ya. kaya ngopo. Empane kok nek disangka kamera aku kaya gandeng ingon-ingonku. Kayak mbok Totne iki merinding aku. Awake dhewe kaya manten ya. Heeh. Lanjut. Kledang kae takno pranyata janjine datang citra Bapak, monggo Ibu dipun rahapi. Monggo midhangetaken. Malah rasida dahar lho. Lah iya. Malah do ngamera kabeh video kabeh. Lah iya. Kok ngenteni takamu kaya
para tamu ngerahapi pasugatan dahar. Aku malah mesake sing nang jero. Nyapa? Lah sliramu tak jak nang jero. Ndak sida maem. Ora sida dahar. Lah ya malah nyutingi ya. Ya kuwi tekno ngefan kalian jenengane. Lah ngopo kok ndodok iki? Gatel. Hah? Gatel. Ora adus to iki? Kok ngerti? Ken? Dalam. Aja lungguh sik. Ndak. Ah iki mau Aku ana. ki lah 10 lagu langsung. Ya. Iki mau ana permintaan Ya. saking Pak Tarmo ingkang Hamonggugati. Menika katur Bapak Ketua Paguyuban Kepala Desa Sekecamatan Karangpandan Bapak Sutardi untuk berduet dengan Mbak Niken Salindri. Matur nuwun. Bapak Sutardi. Iki Pak Lurah salam. Inggih Bapak Sutardi sakmenika ingkang pundi piyantunipun? Ingkang lenggah kursi. Wah, yang pakai hitam-hitam. Iya, kae lho biyayene. Monggo Pak Lurah, ki dawuh saking ingkang Hamonggugati. Panjenengan kabure duet kali Mbak Niken. Manut ya kan ya lagune ya. Manut. Ya. Penting aku iso. Monggo. Aku iso, musisine gak iso aman. Nggih, sugeng dalu Bapak. Wilujeng dalu Mbak Niken. Sakmenika dahare sampun, Pak? Sampun. Sampun, Mbak Niken. alhamdulillah. Injih. Berarti Niki adik kelas kula niki. Hah? Saestu adik kelas kula niki. kalau Oh. mboten sah diomong. Lah jenengan saged tukul niki ya mboten, Pak? Dalem? Aku tak ceperke kok. Nggih Mbak Rasane Niken kok niki gampang nyabrok. nuhun pamundutan saking ingkang kagungan dalem Nggih. Pak Tarmo. Nggih. Nyuwun pupuse nelongso. Oh, Pupuse nggih. nelongso. Aduh. Oke ya? Iya. Oke. Namung ya. niki kula lagi ajari pisan niki lagune engko diwarai ya. Oh, nggih mboten aman, Pak, aman. Kanca sinau ke ndek ning warung tak jaki nongkrong ae lho ya. Oke, santai mawon, mboten sak kula ajari. Mengke napen jenengan malah aku ora payu kok. Nggih wilujeng Pupuse dalu Bapak nelongso. Ibu sedaya. Nggih nderek muji sepeda malih mugi-mugi nggenipun kagungan hajat niat Bapak Sutarmo saestu dipun paringi kelancaran samudayanipun. Ngaten. Menika Pak Ketua Paguyuban Kabupaten Karanganyar nggih wonten ten Lebet. Wilujeng dalu Mbah Warso mengke dono swanten mboten napa-napa monggo. Monggo. Nggih kepean Mbak niki. Oh, kula kita Nggih, kan monggo. kan video Apa ya iso sapa sing ngongkon videone sampean ya? Iki lho Pak Lurah tak kira ngetoke HP itu kan video ngono lho. Lah sing dikongkon sampean. Iya iya. Lah terus apa ya iso nyuting ngene? Wis sak geduke lho. Monggo Pak. Iki Nggih Pak Lurah, pripun? Iki mau wis sepakat. Dadi Nggih. sing nyanyi aku. Nggih. Jadi kepala desa kan sak kecamatan iki. Mau wis arep urunan ngono kae durutke kon jero sik jaluk ana sik. Kula kan jaluke kan jero. Iya mlebu sik. Yo tak roi. Mas. Walah Ae, Pak. kae. Jenengan wis Galuh. kono sprene kok mboten mari to Pak. Aku Galuh. kok mbok alat ngemis ae lho. Ora, wis ditunggu Mas Ferry lho ning jero. Iku ndak diseneni, kalau pojok cepet sik. Oh, ngaten. Heeh. Oke, menika ngapunten. Ndang Mbak Niken Iki- karo genderan sedelo. Ya, Cepet. Mbak Niken kersane foto kali keluarga. Niki ngaten. dawuh wau Nggih. saking Pak Tarmo, rong Heeh. lagu Mbak Niken dijak foto keluarga sik. Oh ngaten. Monggo Mbak Niken ngaten. foto riyen, Mbak. Sinambi Nggih. foto. Sinambi foto Nggih. kan diparani sik. Nyaket Pak Lan Lurah jero ae, dawuh. kon jero. Kae Mas Gareng wis nyiapi mau jari ijik ngono ndang cepet sini. Ngapunten lho Pak, niki dawuh saking Pak Lurah salam kenyaket jenengan matur nuwun berkah barokah. Nggih. Nggih monggo Mbak Monggo, Niken. Pak Lurah. Nggih. Foto pakurmatan. Matur nuwun. Nggih. Pak sekedaken. Ngapunten, Mas Agus. Kecaken. Nggih. Pun Pak Lurah, Ora tau urung, rene sik medhuk sik. anu Pak Lurah, Pak Lurahmu urung lho. Ayo. pun angsal niki kok Wis, pun kowe ra wani njaluk Pak Lurahmu to. mboten mantun. Kuwi dinteni. Ayo cedak sik. Mboten mantun. Etok-etok itu telepon no. Oh. Ya wis, tak apa ya. Ngapunten. Heeh, wis. Nggih. Pokoke berkah barokah ngoten Ya, mawon. matur nuwun. Jenenge sedekah niku sak ikhlase mawon. Siap, matur nuwun, Mas Uncek. Ampun dipeksa ngoten. Mas Agus, Mbak Niken matur nuwun ugi Mbak-mbak sedaya. Ora apal jenenge soalnya iki ya. Oke, pokoke mbak-mbak Wis e. tak dongake sehat lancar kabeh. Amin. Ugi Nggih, panjenengan wekdal Pak. katur wangsul Mas Agus wonten Semanten kirang ugi menika panjenengan Pak punten. Lurah nggih. Monggo. Sehat, lancar, dados pimpinan ingkang amanah.
Alah pesane yo an. Ngene iki lho piyayi iki sing mboten sah ngonten niku. Mengke enten buri mawon. Nek kene kok ditum ra rata. piyayi nek sembodo yo ngene iki. Ngong delok neh. Ih, Pak Lurah pirang-pirang kene iki mosok ra cair kabeh. Ngono kuwi mbok anu Pak, pas lo live TikTok ae nyawer baos ngono. Niken Niken lagi foto. belum. Foto sik, gen Oke. foto sik to. Yo, iya, Ah, iki diselane penyanyi siji to. Wes kok wes mari Wis aku. Wis, kok. kono njaluk diterusne kok. Oh, njaluk 10 terus. lagu kudu rampung bengi iki. Pirang lagu? 10. Masih ngomong ana dhewe mau. 10 lagu. Sapa Benaran. aku ya? Piye? Biasane ki Niken ini 5 Piro? lagu wis lho. Duh, aku 10 lagu ki Khusus, kok. ya khusus dalam Bengi iki membak. 10. Dalam 10 lagu langsung semaput. langsung penemapet. Ah iya. Ya manut karo Mbak Niken ae lah. Dawe wewayangan mau? Heeh. Dawe Nah, iki dawe dawe saking Pak Tarmo. Bener, dawe Mbah Lurah. Lurah. Nah, Mbak Niken, dawe Mbah Lurah, wewayangan. Oh, aku minta ekonya ya Mas yang ditambahi. Nah, minta teko. Hah? Minta teko. Lagi. Hah? Terus lagi. Terus. Mentok. Iki wis Udah mentok. mentok. Wis mentok. Oh, wis, oke. Nah, yang ini penak. Ngono penak ya, Nak ya. Tapi Piye, Nak? Piye? Apa? Kontrol. kontrolnya. Nah, terus iki dipiakne, Si- didol. Si long. Hah? Nah. Sip. Nah, saya ganti aku minggir. Nyapa? Ngado. Nyapa? Yo ngecek tes dut. Nah, wis. Oh. Nah. Selamat malam Sugeng Dalu Cahyo. Selamat malam Mas Bambang Sugeng Dalu. Ya ampun. Wong kok ora tau leren. Alhamdulillah ya namanya anak muda. Bisa Pastinya itu harus mengejar masa tua. masa depan, masa tua kayak mau. Wes dadi besok Ya ya ngono mau. maksudnya ki bekerja keras lah di masa muda. Oh, Jadi gunakan masa mudamu untuk bekerja keras. Engko lek yen wis tuwa kari nikmati hasilnya. iya. Iki kanggo- Lebih baik kerja di masa muda daripada kerja keras di masa tua. Bener sekali. Ya kan? pintere lah saiki. Saiki kerja keras banting tulang, ya toh. Sok wis tua wayahe leren nikmati duit karo putu-putune. Jare sapa? Ngono. Tanggoku ke enom kerja tuwa panggah lara malah no. Piye to maksudnya? Nami kerjane mempeng lho tanggoku ki. Terus? Kerja keras apapun terus orang mengenal waktu, tidak mengenal lelah. Terus Kalah tua ya setro ki. kok iso? Lah ya apa? Apa kesele apa piakan yo ora roh. Loh, tapi itu kan kalau kita mempunyai uang banyak, ya ya kita tinggal pintar-pintarnya kita untuk menabung. Kalau kita masa tua bekerja keras terus akhirnya mengikuti ego, terus langsung tuku HP anyar, tuku mobil akeh, tuku omah akeh, ya toh. Ora duwe tabungan. Sok tuweke ya malih ngono kuwi. Pinter saiki tak Ngono pancing lho. ngono kuwi wis meletik pikirane. Pinter aku seneng. Ayo, kudu nabung. Ya kudu nabung. Kowe ya nabung. Awakmu ya nabung. Nabung. Lumpuk piro no? Nglumpuke saiki ya Mas, ya Iya. ning ATM belas resik Mas. Awake dhewe iki nang kerja. Ning omah wis entuk papan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kena nggih sangumu besok ya, Nak. Iya. Aku ya ora iso nyangoni apa-apa. Sampeyan to Mas, tak tukokne omah ya nasine meneng-meneng lho Ya Mas. ampun, ya suwon lho, Nak. Maksudnya iki ya sampean kan wis ketemu aku kan wis suwi. Wes suwe aku ya suwon aku mbok. Cacah kisah ya bakal ya tak tukokne omah. Masa Pokok lek apa jenenge nyambut gawene Nah, tenanan tenanan. ning Mayangkara Nah. nek 10 tahun punjul tak tukokne omah. Kuwi lho rungokno. Berarti sing aku sik. Sinden-sindene semono uga. Tukokno. Mobil, omah, HP. 10 tahun. 10 tahun. Sedeng picek mripatmu. Ora Mas, ngerti ra? Apa? Omah pagupon. Menika sanes doro ya iki. Menika sinden. Wong ngenteni tuku HP 10 tahun sida bungkuk kancane kok ya. Lho ya nyampung cek nom-nom kok. Nom lek ragane. Enek lho kancaku nom kena kencing manis ya enek lho. Terus, Enek. ya wi berarti kan memakan gula. Pengen terus apa cae? Coba. Iya ngono. Epan ya ngono. Ndek iki tak jak to, ndek iki tak jak ndelok wayang ya to. Terus Dalange Mas A ya to. Lah kuwi iki lho, PP lho, merem terus jalan cak
saya do guyu kekelen lho. Maklum no, gulane 140. Salah kena gula ngono kuwi. Cenom lah kena gula Cenom kena gula. Ora apa-apa, ben nang kopi terus kan ben ngene laku. Ya, alhamdulillah no. Alhamdulillah penontonnya do budek kabeh. Loh, kok budek piye to mirsani rene iki? Iya iya iya. Nah, alhamdulillah Mayangkara katimbalan sowan ana tlatah Jajar Wates. Iki daleme Bapak Darminto adalah Ibu Tri Semiati. Alhamdulillah Mayangkara payu nek Kediri ya Mas. Alhamdulillah no. Wis disyukuri wae lah. Nadyan to payu ning Kediri nggur mek rong lokasi. Tapi kan ning ndi ngono lho. Iya. Jadwale mungkin para pamirsa Loh, panjenengan. Mayangkara ki akhirnya neneng luar kota. Percaya. Lah di dalam kota itu hanya satu. Setahun cuma pengen pindah iki. Ya lah iso golekno sing cedhek-cedhek ngono. Ben mosok numpak. Aja cedek-cedek. Bayarannya titik. Disyukuri. Kok ya sithik ya tuku elep tuku omah papat pangga kurang. Aku wae sing melu kowe rong iso tuku apa-apa lho sawangan. Aku ngene iki